Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Ini Bar. Kene ngarepe nek warung kek enek bapake ribut karo Kapitri. Lagi guyon-guyon ning kono, lagi ngobrol-ngobrol. Ini ngono Bar, tak dadi, Bos. Apa? Wis Bos tak tarono. Dadi kayak guyon-guyon rembug apa. Wis iki sasaran dia gampang wae berhubung wae ning loro kecik mbranjang ae yo. Ya kuar krono alon-alon, Bos. Pak RT. Hah? Oh, anak teh. Kowe pengen anak ne. Ayo tak kena. Mo. Enggak elang elo. Tak kena. Mo. Anak lo. Pengen anak lo. Anake wong utuh kuwi kok banyak-banyak. Yo mending gawe dhewe to. Gawe karo sapa misale? Aku to. Wah, dadi ini supaya. Hah? Dadi ini supaya. Cepat ya, Pak. Angger bendino tak garap dadi. Garap kok. Itu wae. Itu sudah di mak, Mas. Angger bendino tak sunduke. Dadi apa? Dadi pas sate. Mas dadi. Gak ceritakno, Tri. Ceritakno pas anakmu meninggal kayak piye kok kejadiannya anakmu kok iso meninggal kayak piye? Kadang ini sama irongnya kok. Wah, anakmu ini mbak mirongnya. Dan dua lambi kok mbak mirongnya itu ya, Tatri? Karena ini ngejai bantal rasa kok. Kue ini gak bisa ngejai bantal. Gak kan. Kok bisa? Wih, maksudku ini. Wih, Tatri. Apa? Kok gak nangis anakmu? Nah. Nangis. Lu nangis kok gak mbondek. Gak bisa ngejai. Kayak umur piro, Tri? Umur sepasar. Umur sepasar. Umur sepasar kok. Berarti goro-goro meninggalnya gak mbok mi'i ya? Iya. Sindi mi'i irungnya Pak RT. Lah iya toh. Kok lah wong kudune sing di mi'i kan cangkem mo. Nah, terus rasa loh. Berarti sing mi'i di Pak Yono. Iya. Aku pas turu. Pas turu Yono yang melok mi'i. Ya iya toh ada kudune kok. Oh, alah ngono tiba-tiba lah. Bae anake gak dibagi mi'i kan. Goro-goro meninggal lah. Bojone piye njaluk mik terus ngono. Ya niki kok. Ya niki yo njaluk mik awan barang. Beh. Bengi biring. Bengi biring njaluk mik. Ora tau gang. Bal. Bendino itu. Ya bendino ta. Gak kering ae. Gak. Penak ngono ya Tri. Wis sel, enak kalau di sini sel. Di Tri yo. Elia ki mau di. Oh, Cok. Lah selama kowe rabi karo Yono kae Yono ning nggonmu apa ning nggok Jati? Pas ngene bening. Heh? Bening. Bening iki to, Mas. Bening, pas ngene bening anu kelo. Pas ngene bening. Pas ngombe arak. Bar ngombe arak terus. Terus ben aku tajak dolan. Mbok jak dolan ning nggonmu, mbok jak turu ning nggonmu langsung. Heh, tajak. Ayo mulai. Ayo mulai. Heh. Terus cahe gelem. Ya gelem. Terus akhirnya tak jago nak aku toh. Buat jalan gunmu terus, buat kau ngeloni kue terus. Ya. Yeah. Terus akhirnya bar kue terus dirapi be, Yon. Heh. Yon neng kau ake? Ya. Neng rumahnya. Di nikah no, sing nikah no kue siapa? Pak Camat. Pak Camat. Pak Camat. Wes di rapi no bisa neng ngono ya. Kek ke upah lo. Neng aku tak kue kono kok. Kek neng setahun berapa kek? Enak ya sampai dia anak ya setahun jul ya. Berarti pas anakmu meninggal kae Teyono nek nek krep ora Teyono. Enak to teko iku jujur. Yo enak. Bojomu lho Teyono. Enak. Yo enak. Piro? Loro. Loro. Tenan poro ngatae ndoke loro. Tenan Len. Ndoke apa nek kere? Nek kere. Nek nggo sendi Tri. Mbah, iki cara nganu, cara nganu ning pucuk apa ning isor? Ning isor. Ning kene iki. Heh. Oh, anak-anak kering lho ya ono. Layakno kowe betah. Betah. Heeh. Enak sing ngene nek kere opo gak enak nek kere? Sing gak enak kere. Heh. Gak enak. Sing gak enak. Lha wi opo sakit enak nek kere? Heh. Oh iya sakit banget. Lah akhirnya kisah kisah Yono neng di. Kade rabi neng. Rabi neng di. Nih rabinya bumbu jadi bawang sekarang stok. Wah lah.
Lah ngono nek petok kowe piye tri sak iki wong e? Mbahe ramble wong e. Ramble nek petok nek kowe marorono. Gak mule. Oh gak seumpama mule. Ora bojone kok mule. Ngono ya. Ngono tibake. Berarti ya saiki moh lo wong enek nek krem moh. Sakit. Dili. Golek sing gawe enek krem ae. Lah Baryono kae terus rabi karo sapa? Enggak rabi aku. Enggak rabi. Ki bos liku-likune Kapitri pas rabi di anak-anake mati ki kuwi. Nah, rabi ini wis berjalan enek setahun ya, Bu. Iya, Tri ya. Wis enek setahun duwe anak sitok lah. Dek gak iso ngemiki. Lah, sing dimiki ternyata irunge, Bos. Sing dimiki ternyata irunge lah. Terus yo Kapitri koyo ngene iki yo maklum bos ya yo. Yo diharap maklum yae wong jenenge yo Kapitri. Iki nek ditekoni sine koni lek mano pae dibuka kabeh sapa yo cuma tekok ki mang. Maksud tekok pas nduwe ya kok iso sampe di anak-anake mati memang ngono lho. Kok iso mati ki nyapa bae ternyata yo ki mang. Lagi ibumu cek anu Tri. Berpater ketok. Ibumu berpater gak ketok nek mah. Tri, ndambiang to. Kone mah memangan kondi. Basuk. Basuk dimasakin. Gak. Basuk sing anu. Gedang nih. Sing gedangno basuk. Sembako ya kono kok. Sembako ya. Mbak aku sing ngulah. Tapi kowe mangan ning kono. Heeh. Ibu keadaane monggonku Kapitri iki ngene iki. Mangane sing ngedangno tangganmu, Mbak Sut. Tariem. Tariem. Lah kowe oleh sembako barang ngono kae piye? Heh? Gak mbok dang no. Didang. Didang mbok. Oh ya, kadang ya dang dhewe. Gak iso. Lho, iya ta iki bae gak sadang no? Gak. Lah berase mbok kene Mbak Sut. Terus mbok kon ngedangno kono. Oh, ngono ya bae. Pawon ora duwe kok. Pawon gak duwe. Ngono iki belajar adang Tri. Lah kok malah belajar masak masak-masak iso iso adang segotok lah engko lawe tuku ora apa-apa. Mbokmu Ci. Ci. Pakmu kene. Gak jane bapakmu jenenge sapa biyen? Kamari. Kamari. Lah terus ibumu? Semi. Ibumu Semi. Ngono kuliah anak jenenge Kapitri. Nah. Nah kalau Jan kuwi? Jan. Jan. Jan siapa lekmu? Heh. Jan wilikmu? Kembarane to. Kembarane anu. Lek kembarane bapakmu, bapakmu wis meninggal ya? Oh, kembar karo Jan ki lembar. Iya, iya ya, kembar ya. Kembarane Jan. Mari Jan. Berarti ya kalau pengen rupane Kapitri ya, lu Jan ki ya padha. Padha. Kowe cecile apa wis ini Tri, meninggal aja. Mbah. Yang meninggal pakmu itu? Saya ngedang aku, Pak Jan wi. Gak, Mbah Sup, Mbah Sup. Mbah Sup ini yang di tau, Mai? Dwi, sama, nanti anang lho, kegelan. Oh, alah. Mbah Sup ini Mbah Tamin. Lalu pernah ya apa karo Mbah Reben barangnya? Aduh. Mai. Dulur aduh. Tidak. Karo Mbah Reben ini apa nih, Lim? Dulur ada ya? Wih kelingan bareben pra? Wih, kita mati kok. Lah ya. Tak kira kecik dulurmu ya. Dulurku ya nih, reben ya. Berarti kue nemah ki yos. Karo mbok motok. Karo mbok motok lah mangane Mbah Sup kuwi sing masakno. Lah nek pas Mbah Sup lara apa piye no? Kowe jalus gua ning ndi? Mbokmu J100 dhewe. Iso? Eh? Iso. J100. J100 tapi gak ketok. Gak. Sat kok sumure. Sumure sat. Milik kelas bisa. Lah iki terus nek adus nek sing ndi, Dok? Ya ngempek ngene puput. Ngene puput. Lah kelas piye po tinggal ning kono gak ya kok. Wong ngene ngalor kok, mulai ngalor kok. Ning tepus ya. Ngene mertuane. Gulacok to karo Yanto ya. Kau lain yang kau tau kalau dia
jenengan nyesakno yen delon kaya ngono kae urip wong loro dhewe mbokane wis gak ketok. Tapi we wis mbako to. Tak senene Pak Lurah kalau gue gak oleh. Oleh. Aku lagi ngene. Oleh ke dia oleh. Udah rumah bareng diwehi ya Tri ya karo Pak Lurah. Mino. Diwehi udah rumah sing. Oh gak. Pengen kue pam marai. Bayar kue. Mbok. Bayare kalau pam. Nek pam bayar Tri JE. Aku kan bayare aku yo mau. Nah, benar itu pedot ngono kan. Lapam larang. Nyalur tanggane ae. Ora oleh. Kaya ora oleh iki lho. Ora oleh, sisasi biror. Mosok ora oleh. Ora oleh. Kuwi kalau tanggaku ya tak kekno to. Ora oleh kok. Ndak adus-aduso, beradus tak sogro. Lha. Nek kuat. Yan kita guyon nih ya. Nanti ki bisa kalau di palane pas bulan. Ki malah marani yan ki. Kalau di palane ki marani dewe ya ratri we. Lo lo. Aceran berarti. Yo ya pengen no yan wong kapitri ngerti wong wong ngono kaya mesti pengen ya tri ya we. Ngerti sandingi ngono kaya pengen ki bos ki tambel yo mendem tempes iki yo tambel karo mendem tempes tok dhisik bos trayo jayo ra patek dong ngene ki bos yo sibuk tapi kehidupane ngesakno bos ki uripe yo sik mang tak buka karo mbok e buke wis apa? Disiarno karo Mbah. Mana apa? Siarne apa koyo TV to yang disiarno. Iku lho. Urip wong loro dhewe ning mah lha ibuke iki wis mripate wis gak ketok, Bos. Lah iki sing berjuang iki ya Kapitri iki kadang ya mara ngidul jos nggone wong digawe mesti mara dheke ngewangi-wangi sae anu pae. Nambani tas. Anu lebok-lebok nih tas nih ngarep nih lebok bang jago ngono kae weng kau yang merorono merorono atri ku karo jual dangdut ya nyewangi nih kono ya menilai no seso temu nih kan seso temu nih jam di seso jajuan king meng gak tak kira king meng temu nih atri seso oh cik seso lah lagi meng apa jajuan atri orang lewi meng kue kok merorono kek apa mbak Sri ini ngalih kena lo. Oh, wong ke melok gue nih Mbak Sri Bence. Tak kira wong ke Rono. Ungko, Rono neng ko. Lo bos ke. Mesti anggaran wong di kapi gay. Kapi triki mesti moro. Ngewangi ngelebok ngelebok nih tas. Kapi tri pun apal mat. Wong sak. Telagan wis apal. Iya. Asline pinter bos kapi triki. Wong sak telagan kilo jenenge apal kabeh kapi triki. Wih mulai songko lor sampai pucuk kidul wong sak kena ngerjo ki jenenge apal kabeh. Aku yang nggowe kelebihane Kapitri ki kuwi. Teko ning gone sapa kae ngono apal. Ki sing duwe gone gawe gone sapa Tri? Gone Pak Kemping. Pak Kemping, yo. Lah sing ning kono jenenge Mbak? Mbak Sri. Mbak Sri. Wis lah ndu ta. Nah, gue nih lima, wes ya. Wes kok. Wes lewat tuh. Apal gue nih lima ya. Apal. Aku tapi gak rono kok. Gak rono. Wes gak rono. Nah, ini Mbak Sus rono apa rake? Rono, tisangan ini telur lo. Oh, tisangan. Kalau ini tanggapan, elektron lah ya tau. Elektron. Iya. Gue senengnya ke MC ini Sopo. Mbak, sesuai ini subur ini. Oh, gak. Sing gue senengnya ke MC ini Sopo. Subur. Temon. Iya, temon lo api. Oh, temon. Temon, Pak RT. Lagi gue MC ini subur gitu ya. Iya. Lenggur. Mbak, lah suburnya apa tuh? Oh, ini subur. Duduk subur wae, Mbok. Kayak menirna kae lho, Mbok sapa. Lah wis kok iso ngarani temon apik piye? Ya, Mbok. Ku ndelok. Gak kakek ngomong ngono. Subur ngomong tok rada ngantep peteng kok subur ngomong tok. Ngomong tok. Kakek ngomong ya subur. Ya tra versine ngono lho, tri kudu omong ngono kae, kudu ora sah. Kalau subur dibayar. Kon kae ya dibayar kok malah ini sebenarnya ada uman tuh akeh. Neng di. Riban. Riban gue nih siapa ya Tri? Mbak Sari terus siapa ne? Terus gue nih Tio. Gue nih Tio. Terus nunggu.
Dinginane ngene gatot tek. Ngene gatot. Kowe ning kono apa ora? Ireng-ireng ding. Ireng-ireng kowe melo. Nang Pak Spor. Pak Spor. Oh. Mesti bos nek ireng-ireng gone tanggane gone anu mesti melok iki Kak Fitri iki. Terus selalu kaya melok. Nek Kang Pak. Iya RT. RT wi. RT sapa? Kang Parno. Oh. Mosok ke RT Kang Par. Kowe apal men to wong sak telagan. Kae piye menurutmu piye kae? Mbuh piye to? Garang. Atemu sapa? Iki bos seputar Kak Fitri iki mang yo tak critakno sing ngarep mang bos. Oh, aku gak. Iki nek wis kuwi mang. Tapi tulas wae sugeng ya? RT-mu sugeng. Urepe yo sing kuwi mesane bos. Sugeng kelompok tani. Ono yo 16 ya. 16. 16 wi sapa? Ini Swadi. Ingkir. Sri gak aku tekok neh, seumpama kayak ya, seumpama ya. Pas gak enek wong ndegae, gak Rono, gak Rene. Terus kowe manganmu piye? Manganku yo tuku aku. Ndak ana wong ngono. Tuku ning ndi? Ning Tragan. Kowe mlayu ning Tragan, bengi yo mlayu ning Tragan. Wani aku. Iya. Mosok wani. Tuku. Lha olehmu dhuwit kok ndi? Dhuwitku dhewe. Kok ndi e kok? Ning gak iki. Dulurku wae. Dulur. Dulurmu mesti ngekei terus. Sopo jenenge? Ya. Lah wong digawe, wong digawe. Oh, nggone wong digawe oleh mung ngewangi, mbok ngewangi mbok lumpukne nggo kuwi. Oh, oh. Olehmu dhuwit ngono kuwi. Lah jere dhisik tau. Apa kuwi? Saka numbah-mbah barang ngene. Nggone sapa ae? Nggone wong. Nggone wong-wong ngene, kadang dikongkon ngumbahno, kon resik-resik ngono kuwi. Kon ngewangi ning warung ngono kuwi. Oh. Berarti kowe anggere nek wong ngongkone pokoke wis budal ya. Heeh. Oh. Yo bos, sering dikongkoni wong-wong. Dhe'e berantal tapi nang omah ngono kae bos buke iki. Bapake wis mati lah, ibuke iki wis lara-laranan wis gak ketok muripate. Dadi kabeh iki uripe karo mbokane tok nang omah. Sakno bos piye? Kene kene yo anggar metu ki pokoke ditekoni wong blak kotang kowe diapakne wong dianu wong ngono wis pokoke iki yo wis ngaku kabeh wis tak tekoki tentang dek tok ae masalah duwe anak kae meng anake kok nyapo kok iso mati mergane yo kuwi mang leh ngemi irunge bos dimi irunge lha ternyata emike dijaluk karo yono bapake kuwi mang iya Tri. Kowe gak iso ngemiki. Manggone gak iso. Anake sakit ora, Tri? Iya, loro mbiyak wi. Mosok? Bunga-bungoke. Lah ngono andi opo pengen njaluk? Pengen apa wi? Pengen duwe anak neh nek loro. Wis sapa sing ngopeni aku? Oh, Jawa ya, sapa sing arep ngopeni aku? Lah iya. Sing ngopeni kowe sapa? Lah ngono dhisik anak mbok umbar gak mbok miki terus mati. Lah dijeluk wong aku gak oleh. Lah kuwi. Dhisik jatomu mbok kon ngopeni wong kan anakmu wis gedhe saiki ngopeni kowe. Ngopeni kowe buku ngono. Getun iki nang nguri ya Tri ya. Lepas. Lho, dalam keadaan Katri ngene di Jawa besok. Ya ya. Sing ngopeni sapa ngono lho, Bos. Aku ya salut iki karo. Ya Tri. Umurmu piro Tri? Mbok merko nyampe gak roh. Apa nduk Cayu? Heh? Ben bojone sing wetak. Arek arep. Wong iki arep leren kok mbok ngaret lho. Tak kira apa-apa dipek bojoku. Ayo tak arep. Kowe kok bengi setra Ayu Tri. Ayu asline Kak Fitri iki nek dandan kok Ayu yan. Wah, kuwi tok nek padunane Pak. Kowe tak kon kerjane Kalimat gelem. Nendi? Nang karaoke. Mo? Iya toh, menak nang kono. Karek nyanyi tok. Lah mbokku karo sapa? Lho. Mangane bareng. Mulih toh nek bengi nek kerjane nek bengi tok. Lah mbok aku karo sapa terus sing njimbuli sego. Ya sore di kayak mangan kok terus ditinggal nang. Maksud toh. Lah kuwi disenani wong. Mesti anu. Wae mbok mangan, kowe mulai ngono. Aku senani yo.
Omongnya yang kalimana wakeh mesti sing ngejak kowe Tri. Ayo nyanyi Tri, ayo nyanyi Tri. Dia gak kenal aku. Ya ora kenal ya ora apa-apa wong kenal ya. Kenal ning ngono. Yes bro ngono ae ya videone tak akhiri sakmene ae ya wis kuwi mang. Eneke ngono kuwi kapitri ya wis. Deke ya wis kuwi dadi tumpuan hidup. Deke nyambut gawe kanggo nguripi yungane. Nah. Oleh dhuwit ya wis kuwi mang sangka dikongkone wong-wong terus karo nek enek wong oleh mangan nek enek wong kuwi mang enek wong digawe deke mesti teko bos. Nah, mesti teko ngewangi ngangkati tas kae go mlebu tase wong jagong lho bos, wong buah-buah ngono kuwi. Yes, wis tak dongakne kapitri tabah. Maksudnya sehat selalu, bertabah menghadapi semuanya. Yes, tak dengar nih panjenengan sedoyo juga sehat-sehat semuanya. Yes, ngono ae sing kalek mat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.